Siji. Loro. Nah, sing jero sing jero. Lho kok jero ki apa? Nah ya nek ora jero ya ora mlebu. Apa nih? Maksudnya wong tandur nek ora jero ora nancep. Kok iso teko tandur ini ya? Telu. Nah, lanjut. Ayo. Aja su Aku ora sayang-sayangku aja melu ngrasakno gelo. Kaya
ngene iki kurang seger nduk. Maju kabeh kaya ndek mau. Iya Allah, jebule. Wes go. Ketok nyidam goyangan targoy. Kandhane pinuk lho dirasakno. Iku komandone ning kono madhep rono saiki. Hah? Lah kok nek madhep rono sing kono ora didepi ora Iya. adil jarene. Iya, Mbak. Marahi Mary. Mary. Dalem sayang. Loh, aku nganggo ngene ya enggak piye. Lho malah ngombol lho timbang kene iki. Sampe ngene. Goyangan serentak sapi piye ta? Lho ya kandhane bar mangan rawe Mas ya. Kandhane hak sen. Goyangan selentak sapi. Selentak wong gak ono. Gak ono. Siap. Siji. Sik siap gerak. Sikile rapet. Rapet nek ora iso rapet berarti kudu tak jamoni saring. Berarti anak sing aboh. Nah, ini. Siji. Sikile buka biak. Loro. Nah, telu. Nah. Kira Mas. Iya. Kaya